Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja sab'atuhu li kulli hawli minal ahwali Alhamdulillahirabbil alamin, para hadirin wal hadirat jemaah khususipun salat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah dan niki kita saged ketemu kembali setelah Ramadan. Soalnya kula niki bayangan kula Ramadan kok gak di WA mungkin barangkali dari wajib. Jadi akhirnya kebayang pulau ini aqidatul awam, dan ternyata muncul lebih mau pulau tinggalin dan bayar ayu baru ya wis kadung suka ke aqidatul awam ya aqidatul awam. Jadi ngaji ini dalam niki kita kembali ke aqidatul awam, menegaskan hati kula jenengan sami sing kudune yakin pada pasal paling tidak yang ke-11 itu ada kalimat nazam arsala anbiya dawi fatona bisidqi wa tablighi wal amanah. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu mengutus para rasul. Ini harus dimantapkan. Jadi kula jenengan sami niki kudu mantep, kudu yakin nek Gusti Allah niku sing mutus para rasul dan para nabi. Jumlah keseluruhan paling tidak 124.000 menurut keterangan para alim ulama. Yang wajib paling tidak diketahui oleh kita itu ada sekitar 25 nabi maupun rasul. Jadi 25 rasul itu yang diperintah, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala itu memiliki tugas. Tugasnya apa? Tugasnya itu yang pertama adalah tabsyir, memberikan kabar gembira bagi orang yang beriman dan bertakwa bakal esuk dipun paringi nikmat swarga. Kali kula nyuwun dumateng panjenengan sedaya sami-sami ngeten iki muga-muga ridho. Soalnya nek ridho nek ngajine ikhlas insyaallah ya jurusane swarga. Nek ra ridho ra ikhlas ya daripada kemudian panjenengan akhirnya lungguh ketok lungguh nyatane bae ngrasani tangga, ngrasani sing ngomong. Iki kan berarti yo butuh ilmu. Oleh karena itu kula jenengan sami niki kek jeneng niate ngaji. Ayo bareng-bareng kula jenengan sami niki nyambut kabar gembira dari para rasulnya Allah Subhanahu wa taala. Bila ada orang yang mengaji, pastilah dia itu akan menemukan nikmatnya surga. Contohnya ya napa? Semangate wong golek ilmu niku sampun dipun contohaken para alim ulama kita. Yang ulama itu adalah pewaris para nabi. Al ulama warasatul anbiya. Jadi para pewaris nabi tentunya ya kemudian memberikan contoh bagaimana mencari ilmu, bagaimana semangatnya mencari ilmu. Makanya kula jenengan
Dan siapa lagi yang mau kita contoh? Kanjeng Nabi wafat, awake dhewe guru mesti iso buka kitab. Akhirnya kemudian ada yang bisa mengajarkan, namanya adalah ulama. Nah, contohnya semacam Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Syekh Abdul Wahab Asy'arani niku ngeluh krono apalane kata. Jadi persis koyo ini, yang begini saking apalane kata terus ngeluh. Ngomong gitu. Jadi saking belajar tekun terus kakean apalan, akhirnya kemudian ngeluh. Tapi nek delok pawakane awake dhewe gak ngeluh niku mesti krono hutang, pokoknya macam-macam nih. Gara supek ketemu karo anak kadang-kadang digodhong, niku ngeluh. Jadi ngeluhne niki krono apalane kathah. Sehingga kemudian dia izin kepada Syekh Zakaria, gurunya, agar supaya diizinkan untuk tidak datang di majelis taklim. Apa yang terjadi dan apa jawabannya dari Syekh Zakaria? Beliau mengatakan, budalo ngaji. Niatkan ngajimu itu untuk menjadi wasilah obat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi diparingi motivasi ngeluh-ngeluh dikekek budal. Akhirnya kemudian berangkatlah dengan niat, yaitu ngajinya menjadi wasilah agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembuhkan penyakitnya berupa sakit kepala. Lho ngoten niku didamel derek ngaji, ngelune ilang. Ngoten niku. Jadi Syekh Abdul Wahab Asy'arani koyo ngoten niku. Ngelune koyo apa? Ternyata niku budal didamel ngaji. Ana awake dhewe niku ora ngeluh, ora apa, ya ora lara, ya pilek ya ora jane. Tapi ya nyuwun sewu. Apa ini budal si abot e sikile. Jadi sikil ditaleni opo sih? Ini motivasi dari para alim, para ulama kita dalam rangka mencari ilmu. Itulah yang kemudian perlu untuk kita semuanya renungkan, bahwa para rasul, para nabi itu ditugaskan yang pertama adalah tafsir, memberikan kabar gembira. Awakmu nek gelem ngaji bakal roh darane swarga. Awakmu nek gelem ngaji bakal roh nikmate swarga. Di mana nikmatnya swarga? Nggih ten ngeten iki. Iki kados lungguh teng taman surga. Maka inilah taman-taman surga yang panjenengan nikmati kali ini, tenang, santai, lalu kemudian membawa ketentraman. Dan enak uang kok kemudian ngaji kok susah, nah itu perlu dibahagiakan. Nah, makanya kok ngaji itu ojo susah, dan dengan itu yakin ngaji ini jadi obat. Nah, begini Kanjeng Nabi dan para Rasul itu diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang kedua itu tugasnya apa? Tugasnya adalah indar. Indar itu artinya adalah memberikan peringatan bagi orang-orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa orang-orang yang tidak taat, orang-orang yang bahkan mengingkari akan ajarannya Allah dan ajarannya Rasulullah, pastilah dia akan mendapatkan siksa, dan siksa itu merupakan peringatan. Ono kalane didukno ning dunya, kok siksa niku didukno ning dunya, kok ketepaan wong niku jane ya wong ahli ibadah. Wong iki ya salat, wong iki ya poso, tapi iku dipun paringi peringatan kali Gusti Allah. Ya iku lho napa jenenge niku, peringatannya niku dijewer. Dijewer. Boten disiksa tapi dijewer. Kenapa? Karena ya wis poso, ya wis salat,
Tapi nyuwun sewu senengane ngentit sandal. Senengane ngentit berkah. Iki dijewer. Dijewer kalau Gusti Allah dengan cara apa? Yo kadang-kadang koro-koro sikile aku kena asam urat. Padahal biasanya ramah aku. Ternyata itu sing digawe sandale jamaah Masjid Al-Istiqdad. Bener. Loh, lah iya tanganku itu lho rasane Masya Allah. Lah tapi kok saiki kok koyo gringgingen terus ngerti yo dijewer karo Gusti Allah. Soale awakmu iki senengane ngentit berkat. Agar ditakoni, oh cekak dereng gerak setunggal. Iku tangan kok gringgingen terus berarti ngentit berkat. Ngoten niku nek boten direnungkan, niku yo gak itu tombo. Karena itu kemudian perilaku maksiat kita sekecil apapun niku mestine kula jenengan sami bermuhasabah istighfar. Makanya wonten donga saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku dongane kan ngene. Allahumma aghnina bil ilmi. Ya Allah, kayakan kami ini dengan ilmu. Wa zayyini bil hilmi. Wa zayyina nek awake dengan wong liya bil hilmi. Ya Allah, hiasilah kami ini dengan sopan santun tata krama. Wong niku nek dihiasi tata krama, akhlake apik, masih gak patek pinter. Niku nyuwun sewu, dipun mulyakaken. Tasih dipun hormati masalah dia bisa menghormati orang lain. Tapi wong niku nek gak duwe tata krama saos pinter, iku diarani utang. Makanya nek wong pinter tapi kok kemudian gak duwe tata krama, niku kadang-kadang ora diateni ulama, tapi ngelama. Jadi ana bedane antara ulama karo ulama itu ana bedane. Nek ulama itu jurusane khosyah, wedi marang Gusti Allah, sing memberikan SK Gusti Allah. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Jadi nek ulama itu saya tambah ilmu, saya tambah wedi Gusti Allah. Tapi nek ngelama niku yo saya atur marang Gusti Allah. Niku wazayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa. Muliakanlah kami dengan ketakwaan. Wong niku nek iso takwa niku Masya Allah nikmati. Bakal dadi wong sing tawadhu, rendah hati. Jadi dia itu punya prinsip merendahlah kepada orang serendah-rendahnya sampai orang tidak bisa merendahkan kamu. Tidak ada celah untuk merendahkan kamu karena kamu sendiri sudah merasa rendah. Makanya majelis yang apik itu majelis yang ngeplek awak iki. Jadi kula iki ngaji niki asline niku mboten nuturi jenengan. Asli ngeplek awakku dhewe. Aku jadi yo gak patek pantes kok ngaji teng iki. Ngono lho. Yo sapa? Gaplek kuwi jadi diseneni dhewe. Lah kok enek wong kok kemudian ngaji gelem ngoten ngeplek awake dhewe. Niku saya penak. Diraosaken teng ati penak, terus muncul niku ora muncul takabur, muncul tawadhu. Yes. Nah, yo panjenengan nek takwa niku mesti duweni sifat iso nampa nikmate Gusti Allah. Panjenengan nek takwa niku iso tambah suwe tambah yakin di Gusti Allah. Panjenengan nek iso nampa Masya Allah, panjenengan niku saya nggih ngati-ngati arep barang utamane barang sing haram. Wong barang subhate nek wong sing mirai kudu ngati. Seperti yang pernah saya ceritakan, niku nyuwun sewu, ana tiyang niku nggih jahit, tapi beliau adalah ulama, penggaweane jahit. Bareng ngoten gak duwe gas ibaratnya ngoten, akhirnya gak iso jahit. Akhirnya kemudian teng pergi ngoten niku kan wonten lampu. Ya obor misalnya ngoten zaman biyen. Terus piyambake niku jahit teng ngandhape obor.
Di tengah-tengah kemudian dia menjahit, itu rasane ragu. Iki halal ora ya. Niku nek wong bener-bener Masya Allah wirai ngoten ngati-ngati. Ngati-ngati karo uripe. Terus akhirnya niku bijingi ngoten sowan tengene ulama ahli fikih. Wahai Syekh, kula niki ngenten terus kula niki jahit teng isore napa lampune tapi lampune umum teng mergi. Niki apa halal apa haram? Pertanyaan itu dijawab oleh ulama ahli fikih ini kaki nangis. Bebas ini nangis. Loh, kalau takel kok jenengan nangis saja. Si. Jenengan niki putrane sinten, namine sinten. Bareng terus kemudian kula niki putrane niki, kula niki namine niki. Kula langsung tambah nangis. Ya Allah, memang luminan dari wonten selfie, dari wonten share-sharean. Jadi kula niki mboten kenal kali sinten-sinten mriku sinten lah sakniki iku wis roh. Kadang-kadang dikirimi share ngoten tok. Terus ditanyakan sama si dan ibu siapa yang sampai kamu dibuderi? Oh, ibu Gus Memen misalnya itu. Nah, ibu harus ditutup, padahal dibuderi tok. Tapi dulu keadaan, akhirnya kemudian ibu semerang roh jenenge, tapi gak roh. Oh jenengan, langsung dijawabnya. Kalau orang umum yang pertama yang bertanya, kalau masyarakat lingkungan Masjid Al-Istidad yang bertanya, maka saya jawab boleh. Tapi kalau panjenengan yang menjawab karena terkenal perilaku wirainya, wedi maring barang haram apa maring barang subhat, maka saya jawab haram bagi panjenengan. Jadi nyelametno derajat. Makanya wong iki wis kadung derajat wis kuliah. Ojo sampe ndek ning MTS utawa ning TK pemane. Wong iki wis biasane maca Quran khatam saulan pisan. Ojo sampai kemudian akhirnya mudhun derajate ora pernah khatam iku yo pas Ramadan. Niku berarti mudhun derajat. Bener. Wong iki nek wis biasa wiritan sholat kau beliau dia yo anteng. Kok nyatane kemudian panjenengan terus kemudian ngilangi kok beliau dia sampai gak tau wiritan. Itu berarti mudun asale sampai ini wis derajate kuliah, lah kok malah derajate di TK. Ini istimewane kula kali panjenengan diingatkan kembali jenengan yo sholat kula yo jenengan poso ya roh, jenengan ngaji ya sregep walaupun wajahnya pancet. Yang ini wajahnya. Ya sekali dia di wajah iki ya tetep ya selain ane ya bakal gini ya. Yo iki betul. Paling ya siji loro telu sing izin betul. Tapi kok kemudian jenengan nglakoni maksiat maksret terus kali Gusti Allah dijewer, ya jewerane ngoten niku jenenge peringatan. Betul. Tapi nek kemudian wis diwalik temenanan niku memang krana wis adohe ngingkari Gusti Allah niku jenenge azab. Jadi niku sing membahayakan karena jenengan membalik keadaan sing wis penak-penak mulya krana taat lan jenengan balik krana sampeyan niku malah gak percaya karo Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Bon, ini dua hal inilah yang kemudian ditegaskan dalam surat Al-Baqarah ayat 213. Napa? Kana nasu ummatan wahidah fa ba'atsallahu nabiyyin mubassirina wa mundhirin. Jadi tugas Rasul niku wonten kalih siji iki menika tabsyir, nomor loro iki menika indaratul tanbih. Artinya adalah yang pertama memberikan kabar gembira bagi manusia yang taat niku pasti jurusan swarga. Yang kedua yaitu memberikan
peringatan bagi orang-orang yang mengingkari Allah dan orang-orang yang tidak mau menjalankan ajarannya Allah dan Rasulullah, pastilah kemudian dia akan disiksa di api neraka kelak di akhirat. Lalu kemudian sifat wajibnya para rasul niku mesti wonten nopo. Pertama disebutaken adalah fatonah. Fatonah niku cerdas, fatonah niku pandai. Walaupun toh kemudian kita ini mengetahui dulu guru ono madrasah, dulu guru ono sekolah, tapi pulau kali panjenengan ketemu nato niki berarti wajib meyakini bahwa para nabi dan para rasul bukanlah orang yang bodoh. Para nabi dan para rasul adalah orang yang cerdas, orang yang pandai. Jadi didebat bagaimanapun oleh musuhnya itu pasti selalu bisa menjawab. Itu para nabi dan para rasul. Karenanya orang ataupun sekelas nabi dan rasul itu pastilah kemudian tidak mengalami kebodohan, pastilah akan selalu dalam kecerdasan. Ini yang dicontohkan, misalkan Nabiullah Ibrahim alaihissalam akhirnya kemudian juga berdebat dengan Raja Namrud. Itu juga seperti itu dan ditunjukkan kecerdasannya siapa? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Karena apa? Karena Raja Namrud itu pun kemudian dia merasa sudah memiliki kerajaan, bahkan bisa-bisa dia menjadi Tuhan, ya, ataupun kemudian menjadi orang yang tidak terkalahkan karena raja. Tetapi kemudian di debat pun akhirnya Nabi Ibrahim pun bisa mengalahkan. Ini salah satu contoh daripada Nabiullah Ibrahim yang cerdas, dan itu ada dalam surat Al-Baqarah ayat 258. Lalu yang kedua itu adalah sidik, jujur. Ya, sidik itu jujur, sodik ya podo jujur. Tapi sodik saiki kok kadang-kadang yang berlebes bareng. Oke, memang ya pantas untuk nabi. Nek nabi rasul itu maksum, terjaga dari sifat-sifat yang tidak jujur, sifat membohong, tidak ada. Pastilah para nabi dan para rasul harus yakin jujur, okay? Jujur dan tidak pernah berbohong. Itu para nabi dan para rasul. Sehingga kemudian pulau kali panjenengan sami diajari siapa orang yang menjadi pedagang kok gelem jujur gawe Kanjeng Nabi iku bakal digandeng ing akhirat, digandeng temenanan ning swargane Gusti Allah. Sapa wong sing jujur niku bakal makmur, walaupun kadang-kadang awal mulane ya ajur. Tenan akeh wong iku jujur malah dimanfaatno. Kena apa? Soale jujur iku termasuk wong apik. Lah wong apik iku panggone ning swarga. Pengumuman wong apik iku ora duwe simpanan untuk membalas daripada keburukan orang lain. Kayak Pak, wong jujur, wong apik niku didolimi wong niku yo oh yo wis apa-apa, sing penting aku kanugrahan sehat alhamdulillah. Ngono iki niku. Niku hebate wong apik. Makanya wong apik itu selenjenane Gusti Allah. Kalau ini niku kula sowan, wah jan yane sae, kula pastani sae. Rumaos kula niki musala kula pihak konangan. Gitu. Konangan niku yang terima empat. Lah iki lha kok ketemu karo Kiai Zainal Mustafa Nganjuk. Iku luwih saka konangan. Ya Allah, nyuwun sewu kontrak sampai ping 9. Ibaratnya akhirnya kemudian duwe pondok. Iku sampai salah setunggalipun cerita sing dikontrak niku kandhane wedhus.
Terus karo wong sing duwe kandang wedhus niku wis ora usah dikontrak sampean resiki mawon jenengan panggil. Oh iya wis diresiki, dipanggoni, terus diparingi triplek-triplek karo gedhe-gedhe mawon. Bareng dipanggeni gang 5 bulan ditekani. Nuwun sewu kandhane badhe kula damel. Akhirnya yo pindah man. Yo koyo wonten niku yo nyuwun sewu ketepaan niku pas waktu piyambake niku ning omah duwene sego mung sak piring niku dipangan niku lawe yo banyu putih. Dadi banyu putih niku disur dimakan kali banyu. Kok saged ngoten? Nggih ora enek apa-apa nggo kejaba banyu karo sego. Iku syukure alhamdulillah luar biasa. Lah kula sing langsung pikiran kula sing hebat itu dudu Kyai Zainal. Tapi bojone koyo kuat raya. Nek cara awake dhewe ngelunten rasane. Ternyata aku iki cek duwe uyah, cek kalah karo wong iku. Sebab napa? Banyu putih. Lho, pas kula sowan niku bener-bener terjadi. Niku bojone nggih dipanggil. Tamu nggih. Mari ngoten langsung laporan. Ngapunten nggih boten wonten gas. Ngoten langsung mesem ya saya. Paling gas itu rada angel ya ngono. Nggih aku yo ngoten mau. Lah kok moro-moro metu batin kula iki yo gelase apik. Tapi putih kok ternyata mung banyu putih. Disyukur. Monggo wontene namung toya petang. Iki gelase wis gak padha. Ono gelas jago, ono gelase kemudian yo wis tas cak apa iku cak pitik ono sabaran. Iku gelase gak padha. Istimewa. Lho koyo ngoten iku jujur karo wis jujur wis apik. Lho koyo ngoten iku koyo wong gak ngesakaken. Ngoten kalau gitu. Sampai pas notok ini ya nyuwun sewu piyambake niku akhire kalih Gusti Allah baru-baru ini diangkat derajat rontok raosaken penake urip iku ternyata di barokah salah satu nih jujur terus ketemu karo wong sing bener-bener belani piyambake iku cara bahasane hadis ngoten wis entekno luhmu entekno tangismu aku cek seneng ngrungokno tangismu. Jenengan tingali teng kitab Mukhtarul Ahadits. Ana wong melarat kok ciptaan. Iku dinteni kok malah tangisan karo Gusti Allah. Aku seneng nek awakmu nangis. Aku seneng kok tenan. Lah kula melarat. Iya, apa maneh melarat. Aku seneng. Dadi nek teng mriki niku nek ana wong sing melarat terus cek surat berjamaah teng mriki terus apik wiritane kok gelem nangis iku sopan nang pengiran. Terus dong, marate terus dong. Nangis kok. Iku sih senenge niku, tenan. Malah kemudian nek mandek niku malah kapan disenengi karo sekali. Ternyata bareng ngoten niku yo ngoten. Ya Allah, ceritane nangis notok sampai bojone kene nyekel watu. Wis cekel watu. Ayo pasane Gusti Allah lewat wasilah maca waqiah diwaca petang siji, waktu dicekel, mari ngoten terus kemudian ping petang siji. Waktu iki dicekel disebul. Mari ngoten dicalno. Sapa ngerti tanah iki dadi awake dhewe. Dadi milike awake dhewe digawe perjuangan. Lah dicari ngoten kali Gusti Allah ditekakno, dikajate kabulaken. Karena mungkin wis notok tangisane lho wis entek. Ya Allah, sing dicari waktu niku tetep tanah ora ketuku, ya ora dikekno. Sing ketuku ora apa, sing gak diperkirano niku malah diparing. Ngoten. Sing diparing niku pojok gurine sawah umbo. Ngoten niku. Dan iku ya teng mriku. Terus dhek mikir, ya Allah, iki lho lah iya awake diparingi tapi dudu sing dicari waktu.
Apa malaikat Mikail keliru ya? Istimewa Bapak, istimewa. Ternyata zaman modern ini sih ono model kayak ngoten iki lho. Tapi aku isin deh, maca pakai isin wis. Lagi enek tanahe tapi terus kemudian gak iso bangun iki opo. Wis maca nariah, akhirnya ganti selawat nariah. Jadi sampai isin di Gusti Allah ya ngono. Ya Allah, kabul hajat kula. Baik kabul hajate barokah Yasin. Lalu ya Allah kula isin kabul hajat kula lewat Yasin. Saya kita ganti surat Ar-Rahman ngerti ora kok. Umat Kanjeng Nabi ini istimewa. Nanti kan niku jujur tapi bakal makmur walaupun keundur dirumokno disenengi kan dengan tadi orang hadirin ini. Terus malih nyuwun sewu napa malih sidik tabligh menyampaikan risalah. Nah, jadi salah satu sifat wajib para nabi dan para rasul itu menyampaikan. Kaya ngeten iki nyuwun sewu, kawula ngeten iki termasuk bagian daripada apa yang kemudian harus saya sampaikan. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih menungso, tapi boten kados menungso kan. Cara wong itu waktu inten mutiara, lah nek awake dhewe waktu kali. Tapi ketepaan awake dhewe niki ya nyuwun sewu, sing bagiane kemudian akhirnya kula jenengan saged nyampaikan disampaikan. Lah wonten setunggalipun keterangan teng mriki disebutaken bahwa Kanjeng Nabi niku detik-detiknya wafat. Detik-detiknya badhe wafat. Niku sing nangis niku mboten namung manungsa. Tapi sing nangis niku ternyata iki menika bumine Gusti Allah. Jadi bumine Gusti Allah niku nangis niki lama korban wafatul Mustafa. Kanjeng Nabi badhe sedo dojadil ardu goncang. Makanya wadojadil malaikatu tahlina wa tamjida wa istighfara. Niku nek wong maca selawat goncang arsy insyaallah. Tapi Kanjeng Nabi badhe sedo niku goncang bumi. Bil bukai langsung nangis. Jadi bumi niku nangis ila maulaha wa qala. Lalu sambat ning Gusti Allah mengadu ning Gusti Allah, ya Rabb kanatil anbiya tamsi ala dhahri. Ya Rabbi, do pangeran kula niki sing biasane mlampah teng geger kula. Bumi teng geger kula niki para anbiya, para rasul utusane jenengan. Nalikane mlaku teng geger kula niku penak rasane. Lah terus faman yamsi ba'dahum ala dhahri menawi kapundhute Kanjeng Nabi. Siapa sih badhe mlampah teng punggung kula niku? Napa garangan-garangan niku? Waduh sumpek rasane nek kula niku nek garangan-garangan. Lha wis senengane dahan-dahan. Waduh sumpek panas kabeh kula niku ngemplok rasane itu. Jadi kan pernah kan sekolah teng kitab Nubabul Hadis diterangaken sampean. Enek wong niku napa? Gedakan niku. Terus bumi niku mara-mara bengok. Gusti, izin kula ploke wong niku nggih ngono padane ngono. Lha niku saking sumpeke niku wong ngoten iki jane. Tapi nggih ya cara krungu ya mlayu kabeh. Tapi wong bumi karo Gusti Allah iki ya kula jenengan kan boten mireng dari istimewanya. Jadi akhirnya dijawab faqala sallallahu alaihi wasallam. Nabi jawab ulama ummati ka'ambiya Bani Israil. Sing bakale mlaku sing bare adem awakmu mlaku ning nggone gegermu iku adalah para ulama pewaris Kanjeng Nabi. Nek niku sing mlaku ya bumi tenang. Nek sing mlaku garangan-garangan bumi goncang gaji tapi orang kok nangis perkara nangis sebab ketinggalan kali para ulama tapi ketinggalan niku ternyata niku di parani karo garangan-garangan niku akhirnya niku nangis sumpek. Nah oleh karena itu niki mungkin barangkali nek ulama sing sedo
kula jenengan iki kudu melu sedih, wong langit bumi mawon melu sedih. Makane minimal kula jenengan maos surat Al-Fatihah. Iki sebab nopo kula kali panjenengan nek enek wong sing tabligh menyampaikan niku sing disampaikan adalah hadisnya baginda Nabi Muhammad SAW, ajarannya Allah Subhanahu Wa Taala, maka itulah pewarisnya para nabi yang disebut dengan ulang-ulang. Ya. Niku jenenge sifat berupa tabligh menyampaikan. Dan yang keempat itu adalah al-amanah. Amanah itu artinya adalah terpercaya alias dia menika benar-benar siap memanggul tanggung jawab. Jadi benar-benar luar biasa para nabi dan para rasul itu sifat wajibnya adalah termasuk al-amanah, benar-benar dapat dipercaya dari segi omongannya maupun segi perbuatannya. Kula teringat pas waktu ngaji Tajul Arus, wakot lan temen jamaah mulake. Sapa sing mulake? Allah Gusti Allah. Ya, Gusti Allah iku ngumpulake. Apa sing dikumpulake? Al khaira ing kebagusan. Jadi seluruh kebaikan itu, seluruh kebaikan-kebaikan dikumpulkan fi baitin, dalam satu wadah. Wa ja'ala miftahahu. Lalu kemudian Allah juga membuatkan kuncinya untuk membuka kebaikan ini. Nah, terus kunci ini ku nopo? Nah, kunci ini ternyata menurut Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari didakwakan ternyata kunci ini siji niku bil qanaah, yaitu dengan sifat qanaahku. Nek sampeyan duwe sifat qanaah, maka sampai itu bakal buka pintu kebaikan-kebaikan. Pintu kebaikan-kebaikan. Kebaikan itu moro-moro metu karepe dhewe gara-gara jenengan duwe kunci jenenge qanaah. Nomor loro inggih menika wasuhdi, zuhud wa taqalluli minad dunya. Ya. Jadi menyedikitkan apa yang kemudian kita ambil, artinya cukup terhadap urusan dunia. Lalu yang ketiga yaitu meninggalkan sesuatu yang sia-sia alias yang tidak ada manfaatnya. Ini kunci. Akhirnya nek enek wong duwe kunci telu niki bakal menurut Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari itu akan mampu mengeluarkan seluruh kebaikan-kebaikan. Ini dengan bocah itu anak. Oleh karena itu pas waktu seperti itu ada doa dari kajian. Doa ini Allahumma inni as'alukal mutaba'atan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya, bil aqwali wal af'ali. Ya Allah, saya memohon kepadamu agar supaya saya dijadikan pengikut yang sami'na wa ata'na kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perkataan maupun perbuatan. Insyaallah kita berdeteksi Allahumma inni as'alukal mutaba'atan Nabi atau mutaba'atan li rasulikan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atau disangkat untuk li rasulikan Nabi sallallahu alaihi wasallam atau li rasulika wa ala alihi wasallim. Terus pokoknya wal af'al wal aqwali wal af'ali, dalam perkataan maupun perbuatan. Jadi ini pulau kali panjenengan nek gak iso ndongane bahasa Arab wis pokoke ndongane padha ae. Ya Allah, kula ndonga persis kaya kitab Tajul Arus wae wis. Aja padha ora aku yo rada apal rada tali. Masalahe ana kalimat ya wis kan pokoke anggere li rasulikan Nabi tak terus mesti li rasulikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono.
Padahal niku redaksine betul. Ana wali, ngoten. Nah, kula tadi supir, tapi insya Allah sama tetap. Intinya ada pada bagaimana kemudian kita menjadi pengikutnya baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hadirin wal hadirin rahimakumullah, kita semuanya meyakini sejak awal bahwa Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi dan para rasul agar supaya kita menjadi orang yang berislam yang baik dhahiran wa batinan. Kemudian kita mengetahui bahwa tugasnya para rasul satu itu namanya tabsyir, yaitu membawa berita gembira bahwa orang-orang yang taat akan masuk surganya Allah. Dan para nabi dan rasul itu juga membawa tugas namanya adalah indar, artinya memberikan peringatan bahwa orang-orang yang kemudian bermaksiat, ya, tidak mengikuti aturannya Allah dan Rasulnya, pasti akan mendapatkan siksa di akhirat. Dan sifat wajibnya para nabi rasul yang dengan pun paham fatonah, walaupun toh belum ada sekolah, para rasul dan para nabi akan mampu menjawab, cerdas dan tidak pernah mengalami kebodohan. Dua, yaitu sidik. Sidik itu jujur, temenanan, tidak pernah berbohong. Tiga, tabligh, menyampaikan, ya, menyampaikan kebenaran, menyampaikan ayat-ayatnya Allah dan sunnahnya baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan al-amanah, yaitu punya tanggung jawab atau amanah, dapat dipercaya. Sehingga dengan empat ini kita semuanya akan meyakini bahwa para nabi dan para rasul, karena seperti itu, dan kita yakini bahwa para nabi dan para rasul ini memang benar-benar jujur, tidak pernah bohong, memang benar-benar menyampaikan kebenaran, memang benar-benar amanah, memang benar-benar fatonah, maka kita mutlak untuk mengikutinya. Dan terbukti lalu kemudian dibawa oleh para alim ulama, karena pewaris para nabi, para rasul, maka kita kemudian wajib untuk mengikutinya. Ini terakhir disampaikan dalam kitab ini. Rumiyin iku Abu Hurairah terpasang. Lalu, awak gak ngerti ya, saya iki Kanjeng Nabi ngedol warisan. Kuwaget ngomong pasar. Temudi, teng masjid, fil masjid. Lalu kemudian fakhoruju siroan. Nah ini mau masuk ke berotut modal-modal di masjid. Ketika dia sama ngomong masjid Al-Sidat di kuning ini, kowe gak ngerti ya? Ini masjid Al-Sidat iki ono beras. Ono beras rong kental. Ono iki lho, wake kok sepeda motor barang ono. Gratis kabeh barang ono. Bengkel gratis. Mesti gerotut modal ini. Nah, niku padha niku makharaju siroan bahwa kofa Abu Hurairah. Abu Hurairah lagi santai memberi pengumuman wis kebutuh padha ning masjid. Mari mulai wis balik. Oh, bojoki yang bojoki ngepren aku ngono. Wis tak singkat ceritane. Lho, aku ngepren piye? Lah nonton masjid, mboten nonton apa-apa. Lho, apa gaene Kanjeng Nabi? Mboten. Lah sing kono ana sapa? Dijawab, ra'aina qauman yusallun wa qauman yaqra'una al-Qur'an wa qauman yatadakkaruna al-halal wal haram. Teng mriku niku wonten namung tiyang salat, teng mriku niku wonten namung tiyang maca Qur'an, teng mriku niku namung wonten tiyang ingkang ngomong-ngomong diskusi tentang bagaimana hukumnya halal atau haram, utawa bukan babagan akhirat. Oh, berarti awakmu terus balik di goro-goro keno, dan sebenarnya itu warisan itu ya mesti ya duit, langsung Abu Hurairah mengatakan, wahai aku, ciloko awakmu itu pikiran utak itu duit tak itu.
Ya iku warisane Kanjeng Nabi, ya iku wong sing padha salat, iku warisane Kanjeng Nabi. Wong sing gelem maca Quran iku warisane Kanjeng Nabi. Wong sing gelem mengikuti majelis taklim, membincang hal-hal, iku warisane Kanjeng Nabi. Jadi ya hadirin, hadirat jenengan iki nampa warisane Kanjeng Nabi. Kalau gelem nunggu mendak nunggu, Masya Allah, gelem ngono kula paham ora paham wis kok ngono. Iku termasuk untuk jatah warisan Kanjeng Nabi. Termasuk sing tekono untuk keri. Iku wis malah paham lah. Nah terus kemudian disaroi pisan. Napa? Kanjeng Nabi niku nate dawuh, innal anbiya lam yurisu dinar. Tak ada. Sesungguhnya para nabi itu tidak pernah mewariskan dinaron wala dirhaman, tidak pernah mewarisi harta atau berupa uang. Wa innama warisul ilm. Tapi para nabi, Kanjeng Nabi mewarisi yang namanya adalah ilmu. Makanya niki disinggung wonten kalimat donga Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ini dicekelkan waktu tahu kan? Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, supaya dipun paringi kalih Gusti Allah tambahin ilmu utawa kepahaman terhadap ilmu. Soalnya akeh wong niku kadang-kadang niku apal, saiki apal sesuai lali. Jadi makanya nek kula lali iki aja sampean protes atau sampai rasanya lali. Niku wonten jadi donga niku lah enek, tapi yo kadang-kadang maca donga niku yo kadang-kadang yo agak lali ngono. Napa? Teng mriki lho wonten dongane supaya gak gampang lali. Wajanen sabi hismanil mungkin. Sabi hismail jenengan kali kula kan yo durung mesti hafal. Lah kok nek pas waktu sanduk riku kafalatan itu diulangi ping 7. Jadi wis apal sanduk riku kafalatan diulangi ping 7. Lah niku insyaallah gak gampang lali. Tapi ya prakteke kadang-kadang sering ulang. Nah, kemarin itu tak kunci lali ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna salama wal manfaah wal barakah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jabirna bil afiyah. Allahumma ya yasir yasir, ya mudabbir dabbir, ya musahil sahil, sahil alaina kull ashir jahil basir nadir. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah. Al-Fatihah.